Kakang Sukra kapan kene apa ya lali Kakang Sukra. Kakang, Lah nuwun. Kakang Sukra to? Heeh. Piye? Hmm? Aku ku wis suwe ngenteni ning kene lho, Kang. Nunggu kok. Lah iya iki Kang Mas Demang iki nek ya lagi Nindakake kewajiban. Ayo sekarang golek golek wektu kang prayoga. Upamane Widarba ki lunga, kowe kudu ngabari aku. Aku ora ngabari sampeane, sampeane ya ngerti to. Lah Golek iya. selane Kakang Widarba kuwi. Lah iya lagi nindakake kewajiban ditimbali Kanjeng Bupati lah iya to. Rehne Kakang Widarba ki nek ora ana ing dalem kademangan kene. Lah Saiki iya. prayogane Ngono ya. ya Kakang. Lah aku manut. Aku ki wis Kowe duwe karep ora? Lah aku saka omahku wis karep. Jare jane mono aku ki wis carane piyayi kae kapan ngono kae lho. Wong kerep ketemu kok kangen. Lah iya sing nek Kakang nek beda karo Kakang Demang Iya, Widarba. bedane apa padha-padha. Dadak ditandhake to ngono wae lho. Padha-padha wong lanang kok yo. Senajan no Kakang Widarba pae nek pasuryane bagus. Gek gagah pideksa ning jane kae iki wis ora Apa? nyengsemake. Yo beda karo aku yo. Wis Aku ki saben sore ngombe ndok banyak ki papat. Ndok banyak Kakang. Kok Iya. mau lho. Dadi awakku ki tansah sehat, ora ngucuwani to. Piye lek ngrasake? Ana. Rasa dirasake. Ning di apa ya carane? Dilakoni bareng-bareng ya padha dikatakan. Lah iya. Wis gendang to. Aku Gek ndang piye? Aku sik to. Aku ki wis kangen lho. Aku Wong ki kepengin Sok sok ra sabaran. Aku kepengin Jane aku ki ya duwe pengangen-angen. Pengangen-angen. Prigati. Tenang. Upama kowe iki iso pisah karo Demange. Wah, tak rabeni, tak mulyake uripmu. Tak muktekke uripmu. Kowe ora ya ngerti to. Ora percaya. Sugi-sugihe wong kene iki lak ya aku. Iya. Demange kowe kalah kesugihane nek karo aku. Bab bondo donya ki ing tlatah kene ora ana sing iso ngungkuli Kakang Sukra. Lah Ning iya. nek bab kasetyan ya ora mengaku to sing kok senenge wong aku ku ya ngerti kabar bojone sampean pirang-pirang to. Ning ora. Wong aku duwe sambungan karo kowe iki ya wis suwe. Lha to. Lah ya Pancen pengangenanku kowe iki bakal tak sanding sak jeke uripku. Lah ya rikala isih enom aku isih prawan. Gegandengane awake dhewe sesambungan katresnan. Lah iya. Saiki Ning kok pupuk ya kalah dhisik karo Widarba kuwi lho. Najan aku ki ora iso duweni kowe, Kang. Ning nek wis ngene iki sak pejagong atiku wis rumangsa marem. Saiki dipratelake nek pancen tresno Ning ya tenan. nganu, kowe kuwi kudu golek cara. Cara piye? Cara carane piye supaya kowe lan Widarba kuwi pisah. Kowe aja nganti dadi bojone Widarba. Kok Tak gawa bali ya ning Kasudagaran. aja dadi bojone ya wis dadi bojone sampean. Iya, pisah kok. Piye? Bab kuwi engko tak pikir tak goleki cara. Saiki iki sing baku ki awake dhewe nek sak pejagong. Gendang to? Memanismu anguji kuat. Memanismu anguji. Lah iya, ya ya kuwi ya manis to. Kenane. Agawe rujiting Karo tak pijeti ya, Kang. Ngene to. Yen ngene iki ayem rumangsa atiku. Lara apa kang sinet Yo. Ayo. Aku Upama. Upama mundhuta Rukmi. Tartamtu tak turuti. Tartamtu tak turuti. Iya, mesti tak turuti. Apa panjaluk? Wong numpak prau. Lumampah tanpa welang ning madyaning jala niti. Ing madyaning jala niti. Sing pungkasan bareng. Nek bareng ki penak lho. Iya, iya. Wegas temah gonceng aginjong ning pagulingan. Wis saiki aku selak ra sronto. Ayo kakang kok kakang wis ayo to. Wis ra sronto wis ayo to. Lah rak tenan to. Nek kaya ngene iki. Oh. Kakang Demang. Kondur to sampean? Lah ngerti tak aku bali. Lenggahipun monggo. Ya ngerti bali wong ning omah. Lenggahipun. Wis kono sing nggo kowe. Iki kepiye to? Ora apa-apa. Sing ngono kuwi to. Wong wedok ditinggal lagi nyambut gawe ning kadipaten nglimpekke nekake wong lanang. Aku percaya. Riyen mengke riyen. Kok nekake wong lanang pripun to? Nyatane iki rak dalemku to. Lah nggih. Kok dadi ana wong lanang? Aku ngerti sapa. Nika sinten? Sukro. Ayo. Dadan sugih. Kok dadi lelakan ngono? Sri. Nyun ngapunten. Wonten ing kademangan niki nek upami kathah dayoh tamu niku nek pun saukur ning rasaku beda. Dayoh wong lanang kae iki beda yen kowe nanggapi marang Sukro. Oh, dados Ki Demang menika cubriya dhateng kula. Ora cubriya ning iso kasunyatan kang dadi pikiranku. Srigati, wong lanang kowe. Mbok wis diakoni wae. Ha carane wong nyabrang wis kebacut kebus. Ning kok sithik to. Kakang Demang. Nyun sewu. Nek inggih sampun sawetawis dangu anggen kula sesambungan memitran to kalian Kakang Sukro. Memitran? Lah nggih. Memitran to saben-saben aku ora ning omah teko. Wis tak titeni anggere aku ora ning omah teko Sukro. Wong sing gebangeten nggih. Sampean iku kok Ki Demang. Kula ngertos nek sampean iku Demang ning kasunyatane ora iso nyukupi apa sing dadi kebutuhanmu to. Lah sing iso nyukupi aku. Bo, Darbo. Kowe iki kekancan karo aku. Wis kemenengan dhisik. Iya. Iki perkara karo bojoku. Iya. Srigati. Sakniki ngeten kemawon tak akoni. Nah, tak akoni, kula akoni iki. Bagus, bagus. Kula gadah sesambungan kalian Kakang Sukro. Wis ngerti aku. Nek pun ngerti ajeng napa sampean? Kowe lali marang kandhane nek semono. Sadurunge dadi bojoku, aku wis nglenggono. Aku ming sawijining Demang. Dudu wong sugih. Oh, sampean nglenggono, ngrumangsani to? Ning kowe ayo sarujuk. Rikala semanten nek sakniki wong ki butuhe pirang-pirang. Kandhamu ora apa-apa Kakang Demang. Aku ora mikir bondo donya. Kakang dadi Demang wis trimo aku. Rak ngono to kowe nek semono. Kok dadi beda saiki? Darbo. Nggih. Yen kowe ora trimo perkara Srigati kegandengan karo aku. Pancen wis suwe tak akoni, aku sambung sesambungan tresna karo Wigati. Bagus, Mula. lakoni. Yen kowe ora trima, pisahan wigati. Bakal tak rengkuh. Wis cetha perkara. Srigati, aku krungu kanane Sudagar sugih. Mergo sugih. Kowe Iya, aku bisa nyukupi apa kebutuhane Srigati. Aku ora nyukupi perkara donya. Ya wis. Mongso berdua. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Kowe wis tak gowo bali. Nanging tepake tangga tepare para warga sajenengan kaya ngene iki. Lah iya. Ora usah perlu dipikir. Ora usah perlu ngrungokke gunenge sapa-sapa, sing penting kuwi mukti. Nek bab kuwi aku ngerti, ning engko nek anakku Kepenak awakmu, Tuwa kacukupan kebutuhanmu. Nek tuwa pitakon aku duwe anak. Arum, kene kene. Ngeten, Piye, piye? Kula niki wau mireng panjenengan kalian bapak kok sami ribut-ribut wonten menapa to, Ibu? Kowe krungu. Nggih. Krungu kabeh apa sing tak ngendikake karo kramamu, bapakmu. Nggih, Ibu. Piye? Aku kandha bloko. Wong ya aku ki ya saguh. Saguh ngakoni Arum ki upamane kowe kelakon dadi sisi aku. Arum bakal tak rengkuh kaya anakku dhewe. Ki ngene. Yo ibu tak ngendika sak tenane. Kowe nek ngerti to, sesambunganku karo Kakang Sukra, kabeh kabutuhan apa kang dadi pepengen mah ya sing nuruti Kakang Sukra. Bapakmu Dudu ki ora bapakmu. Kuwi aku. Apa-apa panjalukmu kuwi sing nuruti iki aku. Nek kowe arep ngerti. Mula saiki diiklaske bapakmu. Aku ki wis ora tresno, ora seneng. Ngeten, Bu. Senajana kula mau mireng anggenipun panjenengan ribut-ribut kalian Ki Sukra. Nanging Ning nek ya upamane to, Ngger, wis lalekno ikhlasno bapakmu ya ora iso nuruti kekarepane. Kowe iso tuku gelang kalung mergo mboten, Bu. iki calon bapakmu. Kula ajeng madosi bapak mawon. Amargi Oh, menawi bapak kula teng griya niki nggih mengke urip kula mah tambah rusak. Piye to? Pun mboten, Bu, kula ajeng Arum. madosi bapak mawon. Ngger anakku, Ngger. ora ora apa-apa, ora Anak apa-apa. sing siji Arum kuwi nek Sesuk nek dheke wis blarane dalan, kapiran uripe ra bali. Wis percaya, saiki kademangan ditinggal. Ayo urip bebarengan karo aku, ana ing Kaya tas dagaran. ngono sing Kowe tak saiki. rabeni. Yo, ayo Kakang.